Aja gampang ndakwa sing tanpa bukti ning yen ana buktine ya kudu dirembuk sing kanthi sareh lan wicaksana. Paribasan kedung jero kena dijajaki jerone ati sapa sing ngira. Terus sing nomor 3 apa Mas Pedro? Sing nomor 3 aja gampang nyalahke. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana menungsa kok sampurna. Nggih. Sing kaping 4 aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan kuwi raga loro jiwa siji, mula rasane aja pekewuh. Leres. Sing nomor 5 apa Mas? Sing nomor 5 kudu sing apa anane. Lahir batin kudu padha. Yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nggih. Kaping 6 aja gampang muring. Samubarang sareh aja gampang nesu. Dadi wong omah-omah ki ra kena nesen ya, Tru. Kekerepen ya ora apik. Ngono. Heeh. Apa nek ngantek sing lanang lunga kuwi aja nganti. Oh iya. Lah nek ra betah ning omah turu. Nek ora betah krungu swara turu, mlebu kamar kunci turu. Wis ora usah ngrungokke apa-apa. Nek kepruk tremos ditampa atine. Kuwi dienggo mawas diri. Ah iya ora to. Heeh. Terus nomor 6 apa, Nduk? Kuwi mau aja gampang muring. Nomor 7 ya kuwi aja lelamisan. Oh, heeh. Kabeh isine ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar. Sing nomor 8 kudu ngudi kadewasaning jiwa. Wong omah-omah kudu mundhak dina, kudu mundhak dewasane aja mbocahi. Sing nomor 9 aja nyepelekke perkara. Perkara gedhe apa cilik wajib entuk kawigaten. Sing nomor 10 ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Kuwi sing adakane mbebayani. Ora saya rampung ning malah saya runyam kahanan rumah tangga yen dicampuri karo wong jaba. Merga wong rumah tangga ibarate kaya wong duwe negara dhewe. Wong liya negara ora kena melu-melu. Oh ngono, heeh. Kejaba nek jaluki tulung wae mawa winates ora kena apa kuwi terus sak penake dhewe. Oh iya, matur nuwun Truk dene wis ngelingke aku karo Bagong. Ing bab perkara karben ora kerep padudon wong omah-omah. Nggih, mula kokean gunem tanpa guna. Ayo, anakku nduk sing tansah mituhu. Ana dawuh mapa yung sampeyan nimbali anakmu aku. Unjuk syukur ngersane Gusti kang nyipta jagat. Dene wis paring pirang-pirang kanikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Satemah bisa tetunggalan mapan ana dukuh Keraswetan 1. Nggih. Desa Keraswetan RT 3 RW 1 Kecamatan Geneng Kabupaten Ngawi nggih. Alhamdulillah yung awit saka pangestuning para pepunden awake dhewe sak kanca wis kepareng sowan ana daleme panjenenganing Bapak Gunaryanto Esos MSI lan Ibu Tutut Winastri AMD. Iya Nduk dawuh kowe ngerti apa ora iki kagungan kersa apa? Yen ora kleru kagungan kersa ngunduh mantu. Iya. Kena diarani ngunduh mantu. Lan uga kena diarani mantu nggih, jalaran mantene wadon kuwi wis dadi putrane Pak Gun dhewe, Nduk. Wis winengku kaya putrane dhewe. Nggih. Ya kuwi Raka Mas Fahrul Dwianto kuwi putra angka 2 saka panjenenganing Pak Gunaryanto ingkang wis anjatu krama Mbak Feni Widyawati kuwi putri panjenenganing Bapak Wijilan Ibu Ernawati SPD saka Kauman Kecamatan utawa Kabupatene Magetan nggih. Alhamdulillah ijab wis kelakon tanggal 17 Oktober 2020 Nduk. Oh ngono nggih. Iki mung kari ngunduh manten nggih. Mantu sing dieman-eman kabeh metu. Ya kuwi tresnane wong tuwa marang anak, celengane wong tuwa kanggo anak. Ora eman panjenenganing Bapak Gunaryanto ngregati marang Mas Fahrul jalaran pancen wong tuwa nyambut gawe kuwi nggo merajakke anak kok, Nduk. Oh, ngaten ya, Mak. Iya. Lan ing atase Mas ing antarane Mas Fahrul lan uga panjenenganing Bapak Gunaryanto wis padha netepi sumpahe dhewe-dhewe. Kok sumpahe dhewe-dhewe kepiye? Yen anak sumpahe anak nyang wong tuwa kuwi mikul dhuwur mendem jero. Ning yen sumpahe wong tuwa marang anak, anak polah bapa kepradah.
Mas Fahrul kepengin palakrama, Pak Gunaryanto meradai. Mula bengi iki wis kelakon digelar pahargyan kaya ngene ndae, Nggir. Amin ya rabbal alamin. Mula yung pandongaku kanggo temantene ya kuwi muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Nggih. Sakinah kuwi ketentraman, kedamaian dan rasa aman dalam hati sehingga jauh dari kecurigaan dan kegelisahan. Terus mawaddah ya kuwi cinta dan kasih sayang yang membara serta rasa saling memiliki yang ejawantahkan melalui perhatian dan penghargaan. Nggih, warahmah ya kuwi kasih sayang yang mendalam dan terwujud dalam menerima kekurangan pasangan, memaafkan serta adanya rezeki dan karunia Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Muga-muga pandongamu kuwi dijabahi dening Gusti Kang Nyipta Jagat. Mas Fahrul, Mbak Feni ora mung dadi bojo ning dadi ya jodoh, Ngger. Apa ana bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi kala mangsane iso pegatan iso pisahan. Ning nek wis dadi jodoh, kuwi ora ana kang bisa misahke mung kejaba maut kok, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Ngger, dawuh. Iki matur nuwun kunjuk dening Bapak Kades, Bapak Haji Tony Riyadi Eza kang wis paring idi palilah nggone panjenenganing Bapak Gunaryanto gelar pahargyan ora mung bengi iki. Oh ngono ya. Wingi bengi orkes Melayu utawa dangdut. Oh nggih. Awan mau uyon-uyon utawa kelenengan dene bengi iki pagelaran wayang kulit awake dhewe sing tinimbalan sowan ana dalem kene. Nggih. Matur nuwun ya Yung dene ketua panitia Bapak Sukamto oleh ngopeni para kanca pengrawit wis ora kira-kira. Tenan kok, Ngger. Wis iki para pengrawit ki diuja saupamane. Wis dadi unen-unen to. Ya to, seniman ki yang mulya ya kaya raja, ning nek sengsara ya sak ngisore kere. Nggih. Ning bengi iki mulya tenan, Nduk. Ngono nggih. Iki daharan wis prasmanan, kae awake dhewe arep munggah panggung, wis ngliwati daharan andher kagem para tamu. Para pengrawit ya ngono, mung kari kuat-kuatan wetenge. Nggih. Mangane diokehi ora apa-apa. Wong cedhak kali kok. Nggih. Mula, Ngger, iki gandeng ujupe kuwi tasakuran mula ayo kowe karo aku tirakatan lek-lekan ana dalem kene. Monggo tak derekke. Dasare dening Pak Gun sing ditimbali ora mung aku karo kowe klebu nimbali para kadang bintang tamu. Sapa Mas Yuda? Mas Yuda CS ya diaturi pinarak ana kiwa kothek dipethuk prau layar. Monggo tak derekke. Monggo saya.